Kuning tunggal kae lho. Heeh. Pas ben galu ae anu, sing buka sing dalu-dalu. Aku ora dalu ra wani. Iya. Dipan langsung toh? Aku mesti pan langsung nang kono. Oh. Mana iki langsung buka nih buat Oh, iki. patok jalan. Iki piro iki? Iki 20 ya. Ya karemu dhewe terus sampeyan dhewe 20 ki apa lho kita dhewe. Ya campur cilik aja kok cekel sing gedhe to. Sing gedhe kan cekel. Aja dicekel. Ki ora mbok caruk 80. Nggo gak wani, gak teko nggon. Ben diterne mangkene. Nek gak wani. Iya. Gitu mriku lho. Terus iki pira munine jare? Lagi tetep Pak Nat. Udah wis sak kepel apa melok iki opo piye? Kuwi aku iki koyo ngono lho ya delok. Iki sik enak kan. Iya, tapi yo urang ngono. Ya sih saya nggak rene isine lho Pak iki. Mesti dienek nek karo sing duwe ngene iki nah ketok gedhi ngene. Yo no. Iki cemarane isine. Adol ayu kok. Aduh layu. Iki 50 iki ciri-ciri iki. Iki ya 100. Karmu dhewe iki. Wis tak rungokne jare tak rungokne terus. Ya. Iki 50. Wis iki tak tuku 80. Aku wis menak. Telu pepat 120 karo 50, 170. Iki 20. Giro lupat mon. Iki aja 20 wis. Kabeh pira to iki isih to? Oke, Sing gedhe wing kuwi. Lah iya sing gedhe yo mung iki. Sing gedhe iki yo. 11 iki. tak rungokne jare. Kabeh pira? 11. 11 ping loro. Wis nyelawe. Sik to. 22 duwite. Iya to? 22 karo 50. 17. Bener. Iya mbok hitungan ra Jawa. Lah iya 17 karo 120. Lah iki duran apik arek piye lho iki. 17 300 kurang 10. Iki duran 400. kuning ya lho Pak iki. 400 kurang 10. Tambah si loro. Sing kae lho dhewe duwite gembleng iki. Iya iya. Nek didewek-dewekne ngono iki. Ini tak dewek-dewekno kok bingung to Pak iki. Ya karo pikiran Pak Not Iya. ngomong. Iki 17 duwite sing iki. 270. Heeh, karo sing urengan iki. Kuwi ngene nyapo iki duwite 300 ngono. Gak kuat. Wis tak tambah 10.000, aku wis menak-menakan aku wis tambah-tambah tak wehi ngono kae. Dadi duwe 28 iki. Silor. Ki Mbah Wedok ki matuk apa urung? Kok murah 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 men piye to? Lah durane ora segede lho. Lah kan rada anu kan gede-gede to wayat kae. Iki duit 300. Sing kulon ki anu, matoke piro? Jarang niku. Iki metung sing cilik-cilik niki lho. Mboten sing kulon gores. 50 iki. 50. Ke piro Pak Puji? Ya aja to Pak Nat lah 50. Iki sak mene ngene iki lho. 8. Gek sing rada anu iki ae yo ngene. Sing kuwi aja ya. Mbok sing anu rasae Pak sing apik kuwi ae sampean. Heeh. Iki ben dipecah-pecah. Nek ngono ki kenemen Pak, wis sing kuwi nyapo nek regane iki ngono kuwi. Wis sakne lho iki kaya ngene iki lho apik-apik mbok tung 50 ki yo jalan. Iki ki aku apa to? Nek susuk-susuk ngono kuwi lagu ki tak ngwehne iki. Susuk 15 rene yo siki ngono lho aku wayat ngono. Iya maksudku ki nek sing Ya engko susuke ning kono praene. Iki dingene wong tak ngene bahan.